Cangkemmu gua gak bengok ngene kenapa sih? Warek tangisis sama ngono. Gak apa-apa, seorang seniman itu yang penting bekerja keras. Soal imbalan apa jare sing gawe urip ngono lho rek. Ngono ya. Klambi. Aja pengingisan arek. Main nang kampunge dhewe kok. Ngapunten nggih arek-arek nggih ngeten iki, Bu. Pokoke nek mangane wareg, kopine luwih, teh siap, ngguyune digawe-gawe arek-arek. Klambi biru kok dikemitani sarung anyar durung dibayar. Kampung Baru iki desa sing edipeni, rakyate ayem tur gelem bayar. Mulane ayo sayo rukun barek masyarakat. Yo. Asik. Gawe apa ya? Neng pinggiring Bengawan saya suwe tansaya kelingan Ures prasetyo ing janji kang suci ing besok temekan pati neng pinggiring Bengawan tansah setya ngenteni sliramu wis dungkap telung sasi anggonmu ninggal aku keleleng playu senajan kaya ngopo manungsa wong bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iti lan pesti kita sadrema nglampahi neng pinggiring Bengawan saya suwe tansaya kelingan gawang-gawang ing semu cahayu gawe ngreseming atiku Kampung Baru iki desa percontohan mulane ayo sadar barek wis tercipta indah ketok sulistya warna arek Kampung Baru pembangunane ketok nyoto disengkuyung barek kepala desa masyarakate bersatu kena digawe percontohan barek desa
nyoto kerukunane kena dicontoh kampung liya guyub rukun sakan jane kula niki dadi wong seni kula niati bengi niki ngibur sampean acarane sedekah bumi didukung panjenengane Bapak Kepala Desa Bapak Daniel Asmane tiange tinggi gedhe dhuwur tur nyenengno senyumane pancen Pak Kepala Desa niki sayok saeko proyo kait kanca-kanca campur sari teko sembarang wis disiapno senajan ketok sederhana tapi ketok nyoto kula mek iso ngucapno terima kasih muga-muga dibales bare Allah tiang kampung baru pancen ketoke dipeni ket sore ndelok campur sari ditutno inti sari muga-muga sakmarine kampunge ditanggapno seni adoh teko bilai sing duwe-duwe ayo dicelengi insyaallah taun ngarep iso munggah haji pancen Pak Lurah Daniel niki gak kena disepelekno senajan pemimpin baru tapi khasiate nyoto kali masyarakat mriki gak beda-bedano tak dongakno wong enek isek melek turu durung turu munggah kene Pak aku nang disawerono boten niki guyon tiang seni niku iso guyon lewat sentilan-sentilan ngeten niki nek boten salah di tahun-tahun di atas 2000 niki kula ping kalih niki pentas ten mriki. 2 kali to di atas tahun 2000 2 kali niki. Sing pertama campur sarine kanca kula dhewe sakniki larene minggaten Kalimantan sak keluargane tak dongono muga-muga awet nek kono. Kok iso ngono. Lah iku biyen jarene ndi arep Kalimantan ngene kok piye? Pas aku digawe kok. Tapi sakniki sampun mantuk mriki karena te Kalimantan usahane sukses dibeto mantuk mriki insyaallah nggih badhe nyalono lurah ten Klagen. Didongakno mawon. Tiyang niku cita-cita setinggi langit soal penentuan dan kepastian. Mangke Gusti Allah yang menentukan, nggih. Mangkane tiyang niku nek isih urip, nek isih gagah, aja sok iri karo tanggane. Apa yang disombongkan ten donya niki engke nek pun mlebu luwangan di makam tinggal amal dan sedekah kita sing dipertanggungjawabkan. Kula ngomong ngeten iki mboten kok nuturi awak kula dhewe, insyaallah omong kula niki mengena tengene sampean kabeh. Kula mek iso berdoa, muga-muga masyarakat Kampung Baru dipimpin kali panjenenganipun Bapak Lurah Daniel sak setap-setape menjadi desa suri tauladan kampung liya gawe desa percontohan. Walaupun nggone ten jero tapi pun kula kidungno khasiate nyoto. Artine khasiate nyoto pembangunane maju, tangga kanan kiri ibadahe nggih pun insyaallah 90% pun mengarah ke kiblat mriku. Insyaallah diterima kali Gusti Allah. Nggih Pak. Monggo malam niki ndelok acarane campur sari Gita Praja. Gita Praja niki adalah ada kepanjangan mboten kok campur apa Gita Praja tok mboten. Gita Gabungan Entertainment Tradisional Putra Jombang. Jadi niki wadah. Gita Praja niki adalah wadah pemainnya dari berbagai manca kabupaten. Ada yang dari Banyuwangi, ada yang dari Jember, ada yang dari Klagen termasuk Jombang. Ono sing teko Blora, ono teko Pati, ada yang dari Caruban ngumpul dadi situ guyub rukun mensupport pentase Gita Praja. Ngoten nggih. Mangkane sampean dukung, muga-muga arek-arek niki selalu eksis
Kula selalu berterima kasih kali Gusti Allah. Muga-muga sampean diparingi kesehatan kabeh. Pak Lurah dikai panjang umur, sehat selalu, iso mimpin masyarakatnya ke arah menuju jenjang kebahagiaan dan jenjang pembangunan yang luwih saking niki. Allahumma amin. Lerekno wis dalu. Kaken kopi blangkenan. Kula seneng main ten mriki saestu. Ngipi-ngipi sampean kula. Ngipine niki kok keduman bayaran tagak ngoten kula niki ngipine. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen wengi turutan sakelingan. Sing tak pikir rondo ngarepe dalan. Durung sepasar nikan kok wis pegatan kutut manggung pawukir asmarandono atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deres ing mangsa katika rondo teles katon ing mata nek sing nabuhi ngisor rek kisinan Mbak kok niki potonganmu kaya ulere mbako Lapo? wong tabuhane wis gak ono kok sental-sentul isine-isine praen Sing ngomong tabuhan gak ono sapa? aku ngene kok Ancene mripatmu remel lha iku tabuhan. lho dere sing guyu akeh berarti sik akeh wong gak ketok tekan dhuwur saestu Bu Iku ngono duduk wong. apa Penyakite beras. sing gak ero gamelan ana sapa. Seniman yang baik itu harus bisa memadukan antara tabuhan sampai gamelan. Nek wis tabuhane gak ditabuh, gamelane gak berbunyi, gak usah joget. Lah rumangsamu iki aku mosok joget. Kapan joget ngono kok? Iki ora joget, Lapo goblok. iku? Heh? Lapo iku? Golek jagane ge nempur ya. Ya padha ae. Mumpung adoh omah kok. Lah nek ide omah, Ya isin karo mantuku. mantumu ngono wis sadar, nek maratuwane iki bekase wong gendeng. Lah awakmu lho kok moro-moro ngelokno aku wong gendeng iki lho, lho. sing ngerti iku lho Heru ambek Yoyok rek joget cek enake cek nglekore Eh. ngikuti iramane kendang ambek gamelan. Itu bagi yang ngerti. Iya. Sing gak ngerti kon disangkano wong gendeng. Si, awakmu nek ngarani aku wong gendeng. Eh. Wong gendeng parane nang ndi? Menur, Dik. Surabaya menur. Digo nang Surabaya. Digo nang Surabaya. Eruh awakmu. Lho ero. Tau merono. Ping 5 aku rono. Tibake nemen awakmu timbang aku. Ngawur. Aku selain melok kesenian ngene iki, nek awan iku nyopir, kadang dikongkon ngeterno wong Mas Heru tolong diterno nang Pekarang Menjangan tak terno. Tolong diterno kebetulan nang ngene menur ya tak terno. Aku urung tau rono blas jare awakmu ping 5. Ya maksudnya ngetero pasen. Ora kaya wong gendeng timbang awakmu. Apa? Wong gendeng ku apik-apike wong. Wong gendeng kok apik-apike wong. Lho temenan, Her. Oh. Saiki ngene tak kandhani awakmu. Nemen jane jarak 1 meter enak. Ngene iki. Kadoan ora gak pengalaman belas. Kok enak-enake wong gendeng lho. Enak wong gendeng timbang awakmu. Wong gendeng itu adalah perusuh masyarakat. Dibenci bahkan arek cilik-cilik ku wedi nek wong gendeng. Apike wong gendeng. Apik teko ndi? Awakmu saiki tau tumon wong gendeng kena stroke. Ya ora tumon. Tumon wong gendeng sambat linu. Gak tumon ya. Tapi awakmu jek kena asam urat saithik oleh menggrogo-grogo. Wingi tambah gak iso mlaku kok. Apik-apike wong gendeng timbang awakmu. Kok sik mbelani wong gendeng ya kon. Iya kok. Lah ya apike teko ndi paling ya mek iku mang tok, gak tau stroke. Awakmu tumon tah wong gendeng selingkuh. Nggih, dulur nggih. Iya, gak tau tumon. Mangkane alu oleh wong gendeng timbang awakmu. Duwemu lho apa? Loh, aku sembarang duwe walaupun utangan tapi sembarang duwe. Lah se montormu pira? Loro. Apa? Lah iku Trek situ. lho, loro kali ambek Vios iku piye? Terus treke situ. Treke situ. Sing ngemot gamelan. Iya. Paling-paling ya olehmu kredit. Iya anjene Awakmu kredit. tumon wong gendeng kredit motor. Ya ora tumon ya wong gendeng kok. Wis aja ngomong nang ngono, Her. Heeh. Ki termasuk main di Desa Kampung Baru, Nah, Kecamatan Lamongan. aduh. Jombang.
Pelandaan. Kecamatan Pelandaan, Kabupaten Bojonegoro. Ngawur kon iki. Kabupaten Ngawur. Jombang. Kabupaten Jombang. Iki biyen ceritane jenenge iki ora kampung baru ngene. Kampung Baru. Lumpang Kepuh. Biyen jenenge Lumpang Kepuh. Lumpang Kepuh. Tahun sakmono Tahun terus sakmono. tahun 63 dijengno desa Kampung Baru. Iku ana ceritane. Ono sejarah ya. Sejarahnya piye? Sunan maneh. Sejarahnya tak ceritani, Bapak. Nyuplik rikala jaman kala bendu. Kalau bendu kalau apa aku? Kala bendu ki jaman awak dhewe durung ana, Iya. jaman sik durung mengenal agama. Kanjeng Sunan ku siar agama Islam. Siar agama Islam. Teko Gresik, Girilaya, Girilaya. mlayu rene. Melayu listrik. Nok kene iki ana uwit Wit kepuh. kepuh. Nah, terus ana wong masyarakat iki kelaparan. Kelaparan. Sing ditandur gak metu, Heeh. ape mangan gak ana pari. Heeh. Terus Kanjeng Sunan ngomong ngene, "Dulur, muga-muga iki dadi sarana. Sarono. Ana wit kepuh sakmene gedene iki tebangen. Tebangen. Terus damel napa Kanjeng Sunan digawe lumpang numbuk pari lho. Oh, lesung, nek biyen lesung Ana sing teko watu lumpang. Oh Ana iya. sing lumpang ngene iki Lumpang lumpang. kayu. Akhire wong iku mang karena murid-muridé Kanjeng Sunan ditebang, Ditebang, digawe terus lumpang, Di lumpang. digawe ndeplok pari walaupun parine iki ketok elek, Elek. tapi nek dideplok nang ngene lumpang kono, Besar. dadine apik, Berhasil. iso digawe ngoni sak masyarakat kono. Mari dingoni ambek iku, njelalah sing ngetok kayu Kayu kepuh mang. iku mang mati. Mati. Gawe ngenang jasane wong iku mang karena wong iku iso mangan teko lumpang teko wit kepuh, Iya. dijenakno desa Lumpang Kepuh. Iku temen ta, Her? Mbok temen mbok gak. Loh. Lah awakmu lapo takon ngono. Lah terus, mari ngono. Akhirnya Kanjeng Sunan, dulur, karena makame iki wis tak makam, ayo didongakno muga-muga di ngapura dosane kali Gusti Allah. Awakmu salat sing temen, aku tak mlaku rono nerusno laku. Mlaku ngalor. Rono. Rono. Nang kono ku sik rupa alas. Oh, berarti mlaku ngulon ngalor. Nah, rupa alas tapi pinggire ana segorone kono kuwi. Biyen Rupalas, pinggire segara. segara. Akhirnya Kanjeng Sunan apa nyabrang rono gak ana prau, iki apa iki? Lah kayu ditebang digawe rono plek. Iki ana rejane jaman karena aku iso nyabrang teko kene. Ana rejane jaman tak jenengan desa Pelabuhan. Oh. Iku temen ta, Her? Takon maneh. Mari ngono, Mm-mm. aku mang ana sing ngandani. Apa? Sakwise teko ana desa Pelabuhan. Pelabuhan. Kanjeng Sunan langsung mlayu ngalor. Ngalor. Mlaku ngalor nduk kono petuk ora-rombo. Ora-ora. Lah petuk wong wedok ayu ngono wong biyen nek kembenan to ah. Iya kembanan. Iku bakul kalu, Her. Kalu. Oh, kalu sing digawe ngirik Ah, iku ya. kalu irik digendong. Iya. Lah mari nduk tengah dalan Iya. ana buk, Ana Bu. dheke lungguh plek lah kok mati. Rejane jaman. Rejane jaman karo Kanjeng Sunan dijengno desa lah bakul kalu. Ya. Matine nduk buk. Iya. Jengno desa Klobuk. Ngawur. Loh, sik ta, Her? Lapo Kanjeng Sunan kludusan jok lubuk Lah, iku. Kanjeng Sunan kok klutusan nang Klobuk, Her. Ngawur kon iki. Mari ngono sarene Kanjeng Sunan nduk Klobuk, Iya. terus duweke Kanjeng Sunan ya jek akeh. Sik akeh. Kanjeng Sunan tetep gak gelem mulih, Her. Nanti. Mergo kan ro bokonge purule gede-gede. Ngawur kon iki. Lapo Her, kon. alhamdulillah Her, bengi iki aku ditekakno dulur kene. Iya. Sepurane Bu niku cuma guyon mboten temenan. Guyon. Nah, hanya Intermezzo. memperluas intermezzo. Iku jenenge intermezzo. Sing jelas kampung kene biyen jenenge apa iku Mang? Lumpang Kepuh. Lumpang Kepuh Terus dadi karena jeneng apa Kampung Baru. pemekaran dijenengno Kampung Baru. Makanya masyarakat kene kehidupannya serba baru. Alhamdulillah aku iso teko kene bengi iki Mang. Aduh kok gak iso teko kene Her. Lah apa? Tangi turu coba mari Iya, salat. iya. Uput-uput aku bablan nang rumah sakit ngeterno bojoku wek. Lho, Enit-enit tau. bojomu lara ta? Sing ngomong lara sapa? Jare nang rumah sakit keterno bojo. Lho aku jek isuk mari salat coba langsung ngeterno aku wedi nek gak teko kene. Bojoku tak terno nang rumah sakit. Nah ya bojomu lak lara. Lah lapo? Nah nang rumah sakit iku. Majute tak terno nang rumah sakit alhamdulillah Her. Bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit. Alhamdulillah. Kate oleh bagian ngarep. Alhamdulillah. Wong atase bojone dagelan nek kok soleh nggon ngarep. Temenan heran jane. Dokter. Dokter nggarah bayarane piro? Dokter mburine bojoku. Bojoku nduk ngarep dhewe kok.
ahli operasi. Operasi nggara bayarane pira? Paling 35. Bojoku lho ngarep dhewe sing operasi nduk mburi. Tuh 50 meter. Bidan. Bidan iku lho tambah mburine bojoku waduh 250 Dokter meter. gak. Alah. Tukang operasi gak. Bidan gak. Nah nang ngarep dhewe dadi apa? Dodol gorengan. Senajan dodol gorengan kan nyambut gawe nduk rumah Nyambut sakit. gawe harus disyukuri. Alhamdulillah nyambut gawe oleh seminggu her. Iya, Tak bandani, tak modali 50.000 tok. dimodali. Oleh seminggu langganane dia isu her. Bayo, sing Lunga tuku teko. ya. Sing tuku ya. Bang Titil. Bang Titil her. Ojo diomongno. Iku nek minggu. Nek minggu. Lah nek Senin karo awakmu bojoku. Nek Senin mekar. Mekar. Temen her. Nek Selasa. Nek Rebo, Selasa prei Rebo syariah. Iku bojoku. Bojomu Nah nek Sabtu Amarta. Pokoke sing guyu nglakoni ngono. Ya kancane bojomu Iku iku. ngene her. Amarta paling kejem. Lho iya. Nek gak nyaur ngono kena diarani tanggung renteng. Dadi urunan sak kancane ngono. Awakmu sepo paham soal utang-utangan. Lho gak paham piye bojoku gak tau mbayar jare. Iki ngene her. Nek utange 5 juta, 5 juta mbayare 250. kali Nek 10 juta, 10 juta bayare 500. 500. Iya. Nek duwe dhuwit takon bayar, Her. Nah nek gak duwe, Ya ndelik nang jeding. gak apik ngono kuwi. Al-wa'du dainun. Pepatah Islam mengatakan Apa? janji sama dengan hutang. Ketika awakmu utang iku lan duwe janji untuk nyaur. Nah nek duwe dhuwit ya disauri, nek gak duwe semoyo Cara dengan Arabe kata-kata apa iku, Mang? al-wa'du dainun. Janji sama dengan hutang. Al insanu mahalu kotok bani siam. Artine Embo. kaya aku mau artine ro. Dadi wong iku kanggonan luput utawa salah. Iya. Masalah utang piutang wong urip wis kanggonan, tapi anakku alhamdulillah sukses kabeh. Anakmu 3 iko. Anton iko. Anton saiki nduk Malang dadi manirin Manirin. tentara lho, Her. Marinir. Manirin. Ma Ma ri ri nir. nir Marinir. manirin. Manirin. Marinir. Oh iya. Nek diwale tambah tepak. Anton iku. Anton. Lah Jupri sing nomor 2 iku Sing cilikane ning nuwakal. Kalimantan sukses, Her. Nyambut gawe nduk Kalimantan oleh saulan. Saulan Awakmu wingenane nenggonku ono montor Alphard nang pinggir omahmu. iringan nama Alfat. Iya. Tukone Jupri saulan tok. Jupri. Heeh. Wah, iya iki luar biasa anakmu iki Nyambut membanggakan. gawe oleh 2 wulan. Heeh. Adike wedok jenenge Eni ditukokno Pajero. Wah, anakmu jene luar biasa. 2 wulan iki Alfat karo Pajero. Iya. Bareng nyambut gawe oleh 3 wulan. 3 wulan. Jupri gak ono kabare. Mari ngono jenenge aku iki wong tuwek. Wong tua. Tak WA gak dibalesi. Iya. Tak telepon gak diangkat. Bisa sibuk karena Jenenge bisnisnya wong mungkin. tuwek anit-nit sih. Iya, Tak nyatakno tak parani nang Kalimantan. Nang Kalimantan. Alhamdulillah Her kepethuk Jupri ya. bangun rumah tingkat. Dihukum. Bareng dablek kok. Anakmu kok iso Tapi dablek. sing wedok alhamdulillah Eni. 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 Wah, iki. Sing wayu cilik dhewe kok. Biyen Awakmu kuning ngono kan putih. cilik. Putih wonge. Saiki nang Hong Kong Her dadi TKW. Wah, iya. Ndok Hongkong. Temen alhamdulillah petang wulan tok mulih. Berhasil apa bangun rumah? Petang wulan tok Mulih. Bangun rumah. Meteng. Meteng Her. Anakmu kok gak karu-karuan ngono. Gak karo-karuan wong jenenge Wong meteng kok bangga. Ya bangga wong meteng nduk kono dirabi wong kok. Oh, dirabi wong, Dirabi Bu. wong Cina. Dirabi Cina. Iki termasuk maine nduk desa Kampung Baru. Kampung Baru nggone Pak Lurah rokok iku lho, Her. Pak Lurah rokok tak kaplok dasmu kon kok. Jenenge kaya jenenge rokok lho, Her. Daniel. Lho lah iya lah ana rokok Daniel ya. Iku Danhil. Oh, Daniel. Daniel iku mbiyen Pak Lurah. Pak Lurah. Mboke nalika meteng Meteng. lairno dibrokoi lair prosot dijengno Daniel iku ana maksude. Asmo Kinarya Japa. Iya. Jadi nama adalah doa. Daniel DANIL IL. iku ana tegese ana singkatan. Ono? Mboke gak ngarang-ngarang ya. Ngono. D. Dia iku dharma baktine nang wong tuwa jos. Ngono ya. Ora lali tumrape wong tuwa, loro tumrape leluhur. Ngono ya. A. A akhlake mulya.
En netepi janjine dadi pawengku desa iso menyenengno masyarakat, iso mbangun desa maju. Awakmu kok iso ya? Alah belajar petang dino ya Rek. I. Imane kuat, agamane tekun ibadahe. Oh iya. L. Lapo kok gak munggah nyawer lurah iki. Awakmu ki mesti ngono Lah piye? Lah ngarep wis tak omongi. Nah. Seorang seniman iku gak usah arep-arep rezeki sing gak pasti. Lah lek gak muring-muring piye aku kek sore kudu muring-muring, Ger. Lah lha apa? Aku awakmu urus dhewe. Iya. Omahku Kediri. Yo budal sing sore. Budal sore. Jam 2 aku budal kok Kediri. Aja ngomong sik. Aku Aku ora srewete Pak Lurah lho kate munggah. ya babano gak nyawer ae kebacut. Iku wong ngambek-ngambek. Lurah sapa? Iku padane. Lah ini gandang rene. Ngawur piye? Pak Lurah ki sing rae wong sak desa kene. Iku ulure terarah. Ulure terarah. Iku nek lurahe lurah desa, tegese lurah ulure terarah. Heeh. Leluhure ya terarah pisan. Tapi nek lurahe lodrok seje. Apa? Lurah Lurah. ngelune ning sirah. Lah kenapa? Lah bar bayarane entek jare. Pak Lurah bersemboyan dadi ingin mensejahterakan rakyatnya dengan jalan yang diridhoi kali Gusti Allah iku Pak Lurah Daniel. Asline aku kudu muring-muring. Lah lha apa kok Nek sampe muring-muring? Pak Lurah gak munggah, tak critakno bengi iki. Duh, aja. Lho, temen. Ora Sabar. mergo kok Pak Lurah gak gelem munggah. Iya, sabar. Teko Kediri rene. Kok dirine? Aku lan numpak sepeda motor. Sepeda motor. Alah, nduk ngene iki lho, sandinge melik lho. Oh iya. Sentul. Lek ngeten nang sentul. Aku diteluwe iku ngarek sepeda motor. Wes. Lah nyalip mestine lurus ngene. Lurus, ya? Nyalip nelekung terus Iya. menggok ngene neh. Aku, arek iki rek bongko kowe enggak. Mari ngono, aku jek tak Dimpet ya. Lah teko ploso. Teko ploso. Ngene mbiyen biskupan iku. Heh. Lah kok arek iku mara nduk mburi iki aku disalip maneh. Disalip maneh? Salip wis nelekung maneh. Heeh. Aku mbok kapan ketemu arek iki? Mandek aku ndek ngarepe pasar poso. Lah kok aku ate disalip. Iya. Dilalah arek iku rime nak ngeblong. Digandoli mbek kancane. Cek Cek. mandek langsung jeneng aku gak enak ati. Iya. Loro ati aku, mangkel aku. Mangkel ya. Langsung arek iku tak idoni sampe klomo. Kapok ta gak? Temen tak idoni sampe klomo. Ya ngono. Bareng ngono arek lah kok gak muring-muring, Er. Lho, sekti paling. Tak arek iku. idoni sampe klomo arek iku gak muring-muring. Sekti ya lek iku, Malah Ben. guyu-guyu. Lho kok guyu? Lho gak guyu piye wong sing nglomoh raiku dhewe kok. Nah kok raimu dhewe? Kocone helm lali gak tak buka. Er. Mendar nang raiku truwet wis diamput. Raiku dhewe ring nglomoh. Aku dosan wae Pak Daniel kowe. Kedosan wae Pak Daniel. Daniel gak munggah-munggah. Sido tagang. Golek kesempatan. Golek kesempatan. Kecepatan dalam kesempitan. Nek gawe ayo dihibur sik. Dihibur sik. Liwat lagu-lagu. Iya. Lagu apa iku sing enak? Awakmu iso tegak. Aku sembarang lagu. Lah lagu. Iso. Nyocokno karo kahanane anakku wedok sing nduk Cina. Ngono ya. Ya lagu Cina. Dengan bahasa Cina. Bahasa Cina. Lagu Cina ya iso, Er. Rungokno. Piye kae tak? Iku enak iku. Enak lagu iku. Wong durung bengok. Ya iku mang sing tuten. Lagu Cina iku lho rungokno. Iya. Cina. Sing sing lang lang sing we cia singkong. Cia singkong wetan lo siang. Cipela cipe cau cau kong. Nah, enak. Cipela sio lasong. Nah. Lah wong kene ora ngerti apa yang kamu nyanyikan itu gak ngerti soalnya bahasa Cina. Bahasa Wong Cina. kene mayoritas wong Jawa. Jawakno lho. Jawakno ya kenek. Kena. Ya apa jawane? Sing sing lang lang sing we cia singkong. Cara jane ceking awakku mangani kaspe. Iya. Puhung iku singkong lho. Singkong. Cia singkong wetan lo siang. Ha iki Pak Daniel. Kene iki Pak sing ngrasani jenengan, Pak. Sing ngrasani jenengan, Pak. Sampeyan kuaplok ya, Pak. Lho Pak, nggih. Niki seneng dirasani kok, Pak. Lah nek sampean mudhun aku ya tak ngetutno. Iki Pak Daniel. Iki sak durunge ya. Nggih. Aku pengen ngerti artine mau. Lho, artine sinten iku? Artine Daniel mau. Daniel niku dene Dharma Bakti nang mertuane bekti temenan. Nggih. Nang leluhure ya bekti temenan. Aja nggangge nek dituwe iki lho.
Urung jangkep kok. Itu, sing urung jangkep kok. Jane Urung jangkep. dene Dharma Bakti. Ah. Akhlake mulya, atine apik. En. Netepi janjine karo masyarakat bangun desa sing supaya maju. I. Imane kuat, teguh ibadahe. L. Sik. Enek ene. Lho, wonten ta? Wonten ene. Eling tagak wong iki. L. Lali paling. Ngono kaya melok munggah mosok tinggal bayaran iki kok. Lah ngono lho, Guk. Lha sing iki lah iki. Ya. Sepuntene Pak Lurah. Niki dhuwekne iki asli ta mboten? Kinten boten niku. Lho, nek sampean Dibalekne ngono. mboten, iki jelas lho, iki jelas asli soalnya ana gambare wong adus. Iki lho delok ta. Kan Gak ono ngono. Pak Lurah enten ta mboten? Apa? Gak ono. Gak ono ah. Oh ya wis mentas. Berarti asli. Asli. Aja dijaluk eneh lho. Lho nek gak asli tak jaluk neh. Lho, eling tagak wong iki. Ele lali. Ele lali iki. Lali tambahi tagak iki lho. Aku gak desak, tete ber. Oh, jam. Tete. Matur sembah nuwun Pak Daniel. Matur nuwun, Pak. Sehat selalu. Matur nuwun, Channel. Tepuk tangan kangge panjenenganipun Pak Daniel. Aku jane isin ngene iki. Lapo kon iki kok? Sajok Usen aku kok nyanyi njaluk-njaluk, Cina, ah. Er. Sajok nyanyi Cina langsung munggah geruduk. Tak njajal nyanyi Jepang aku, Er. Mang Cina saiki Jepang. Jepang. Oh, ni wang fungsing heng. Iya. Gula lalang kopi lalang. Jepang kok gula larang, kopi larang lho. Wong Jepang gak iso muni R tadi. Oh, ni wang fungsing heng. Gula lalang kopi lalang. Brambang lalang. Hei, ya. Heh. Aja guyon dompet. Gak sing guyu ku paling biasa pretel barambang. Aja guyon karena kita dikasih Heeh. kesejahteraan karo Pak Lurah. Heeh, Eling karo konco koncone. Uyis. Uyis. Uyis ku gudange lagu lho. Gudange lagu Arek ku mbiyen sekolahe nduk SKI. Nduk kesenian dadi lagu apa yang mumpuni Uyis. SKI. Heeh. Bahkan dekne wis gak usah diomongno engko Gak mburi. usah, heeh. Ya apa? Ngene tak kandhane. Ngene iki. Ha iki pangone Pak Lurah. Misanane. Heh. Seta. Kok tumun dagelan nek sandale wong wedok digawe. Kon niku nyolong sandale sapa mok munggah iku? Aku asline ngerti apa sebabnya kok gawe sandal wedok. Apa sebabnya? Lah sandale dhek mbok sile. Aduh. Tawa kata tak tokno temen. Er, Apa ya? endi lurah iki? Awakmu Durung durung kenal teko-teko kok ngomongno Pak Lurah. Urung kenal SCJ karo dhewek. Aku urung. Aku urung. Urung apa? Urung dikeki. Lho ngawakmu lagi munggah. Lagi munggah kok. Dek, tegese Dek niku. Kane. Niru-niru ae. Nyanyi yo dhisik utawa ngomong dhisik kok baru Pak Lurah munggah. Pak Lurah iku seneng dengan lagu-lagu campursari. Nek awakmu gelem nyanyi, suarane enak, cocok. Oke. Gak kesuwen. Yo nyanyi. Lagu lawas-lawas disawer. Aku modern aku. Modern lho lagumu apa? Lagu saiki to yo Judule mangsane. apa? Anu pokoke sing saiki sing dangdut. Sing nyari lah. Nyar. Nek nyanyi swara ditata. Iya Sing kudu. penak. Nyanyi sing temenan. Iya. Meneh-meneh nek jange nyanyi ku napase ditata dhisik, Iya. dilos, dirungokno wong. Lah ngono. Iya. Sak wayahe ambeke awakmu jog. Ngono kadane. Aku ya katut. Heeh. Kabeh kancane. Dadi melok. Padahal Dadi nek awakmu
Kula mboten sida nyanyi padahal jenengan sawer langsung mawon lho Pak Daniel kula. Arek kok. Aku rusuh ya aku arep nyanyi sing Apa nyanyi? Zaman lagu? saiki. Zaman saiki. Sing lagi tenar ning cah nom-nom. A Mas A. Nah. Ah. Ning. Iya, aku nyongo. Cah nek gak eruh nada ya ngono. Nyanyi Rasa rusoi nyanyi tenanan aku. Jenengan siap nih lho Pak. iku mang nek ndokne musik kan aminir. Nek iki asilir. Jenengan siap nih lho Pak. Paling mboten kula niku mengo ngoten 200 kula niku. Bapakku NU Ibu Muhammadiyah. Ku geru. Kang Masku. Kok. Nyanyi sing temen tarek. Lah wong enek nyanyi ngene ku gerune barak iki lho. Ya, Lah ngene ku aja direken. Aja direken. Bapakku NU Ibu Muhammadiyah. Kok. Nyanyi dhewe gak melok grup kene. Yo, sis. No kene mikirne. Kon iki nek ana nyanyi gak usah dirusui. Kale ya. Konsentrisine ben gak pedot. Nyanyi. Moh, aku 200 Pak. Lho. Wong urung nyanyi kok njaluk saweran. Aku larang lho aku ku model. Tahu ono, wong nyanyi suarane enak, tapi durung sampe nyanyi njaluk saweran. Metu teko panggung sambil mledek kon. Yo lah kancane awakmu lah yo awakmu bareng sambil bledek kok. Ora iso. Ora iso. Wong aku aja kok. Omahku wae Kediri kok. Lah iya ya. Lah iki yo main ndi? Biyen ploso. Nek niku ndhen pindanan lagi. Lah wong awakmu ya jelas dosa tok wong omahmu klobok. Lah apa awakmu kate ngetokno Kanjeng Sunan nang klobok? Wis gak iku mang. Wis tak adol iku mang Wis kok. kate Kanjeng Sunan yo. Oh, kate Kanjeng Sunan. Aku tak nyanyi. Sing anyar lho iki. Ya. Sepasang remaja jatuh cin Beruk. kok. Masa Nah sepasang remaja jatuh ya kayak bruk. lah urung bar kok. Bahaya wong kok Nyanyi. ganggu konsentrasi. Ya, wis. Sepasang remaja jatuh Suara. cinta di Delel. bawah asuhan Dewi Asmara. Nyanyi wis gak kaya aku. Nyanyi kok dicicil. Nyanyi mbok cecil kok. Cek Nah, nek ini- macam Sepasang remaja jatuh cinta di asuhan Ambok Dewi cecil. Asmara. ngene lho rungokno ta. Sepasang remaja. Jatuh cinta. Iki lho. Wah, ngono ya ora mungkin mang. Ayo. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Nyanyimu mbok blenjati. Rungokno ta. Ngene rungokno ta rungokno. Sepasang remaja jatuh cinta. Kaya ngono. Karepku yo ngono Terus. Lah iya. Kasih. Berarti sepasang terus ngono. lho. Terus. Sepasang remaja terus Gak terus. jatuh. Gak kaya aku, Her. Pulang salon iku. Gak kaya laguku. Piye le? Lagune lah aja nyanyi ku angel ku, rada sulit. Lagune Terus sing yo anyar. lagune Didi Ngepot, Didi Ngepot. Didi kempot kok. Iki kalau sing terkenal wis mati lho Didi Ngepot iku lho. Kempot. Ya Allah. ya Allah. Lah oleh ngepot mergo bane kempot. Didi Kempot. Lagu iki lho Terminal Ngawi yo. Iku ana musik introne ya iso ya apa instrumene iku. Teret. Tenenenet. Nororet. Nerarerarararararet. Tororero. Nerorerero. Tenet, tenet, tenet. Nononononon. Tet, nerarerararararet. Nerorero. Nerorerero. Tenet, tetet, tenet. Nononononon. Nononon. Kapan aku nyanyi kok? Ya udah nyanyi. Oh, ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Lagune ku. Didi Kempot lagune ya iku. Ning terminal
Madiun Ngawi. Padha ae. Ah ya ora padha kok. Ndak ngono. Sepasang remaja jatuh cinta. Lah iki kan gak. Oh iya iya. Lagu Terminal Ngawi. Ning terminal Madiun Ngawi. Oh gak enak, Sir. Piye sih rek? Masa kleru laguku? Ning terminal Madi. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Kok Ngawi? Piye sing bener ya? Terminal Madiun Ngawi. Ah, iki lho. Iya iya sing. Goblok. Ning terminal Madiun Ngawi. Piye sih? Rungono ku. Warano Yis, warano. Masalah. Warano. Ning Budekno wong. Ning terminal Madiun. Sir kok no mah. Ya ning Terminal. Rungono iki meneng. Bantai. Kayak iso kaya uyi. Iya iya. Konsentrasi. Ning terminal Madiun. Tak sawat ngono. Oh yes ben nyanyi sik rungono. Terokno kok blani. ning terminal Madiun Ngawi. Alah alah. Piye to, Er? Jeneng. Rungokno sik. Rungokno dengkulmu rungokno. Rungokno dengkulmu. Rungokno. Dengkul kok. Dadi bang kuping gak anu. Ning Terminal Madiun Ngawi. Lho enak lho, Eru enak ngono kok iso. ora kene Kok kok iso? iki lho. Kene kok enak ngono ya Ru ya. Lah yo. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho. Kok gak penak, Er? Mosok nduk Ya ampun kupingmu iki lho. gak sing bener mik iki mik ngono sih. Rungokno. Ngono. Ning terminal Madiun Ngawi. Lho, kene yo gak balen. Ning Iki. Heh, Cangkemmu rungokno, aku tak ngomong. Gak atik dikeki ning Wah, ngarepe. itu lho gak atik ning. Aku nek gak nganggo ning gak penak. Aku biasae karo ning kok. Omahe pojok nomor 2 iki lho. Yo masalah. Ndasmu wis kaya naik keran. Sapa? Er. Awakmu ngarani iki ndasku koyo nekeran wong dhewe praene ora mapan. Awakmu ora Pak praenmu. Praenmu koyo tanah longsor. Lah iya padha eleke elok-elokan. Ah sing elek nglumpuk kono, sing elek Ngono rayu koyo tega mentolo ngono kok. Oh iso. Aku kaya tanah longsor pantes. Nah. Dadi bang iki kok Kaya apa? sumpule padasan. Iya. Lah wis gak koyo Pak Lurah Daniel kowe. Yes. Pak Daniel kula wau pun nyanyi 200 Pak Daniel. Di wong mulih. Oh, usah usah. Iki kok pahlawan ndi sing teko Bluro iki lho. Ibu Kartini. Kan peringatan. Memperingati hari Aku paling gak yo pahlawan Ibu Kartini. setidaknya Ikut mendoakan dan pahlawan. menyuarakan pahlawan. meneng aku arep Diringi deklamasi. lagu tak Kak? Diringi lagu. Sembarang aku sembarang. Ini lagu. Pahlawanku. Abang biru lampune disco. Pahlawanku. Awak luru mas Awake mikir pahlawanku. bojo loro. Bojone loro. Bojo sing enom Bojone sing njaluk enom. disayang. Aduh pahlawanku njaluk disayang. Bojo sing tuwa terus ditendang. Bongko. Kok iki dhewe Gak? Ya ampun, Neru. Yo sing semangat ngono kok. Sing semangat. Sing semangat iku nek Sing klasik, ah? tak contone. Sing semangat. Nah, Ibuku. Garuda Pancasila. Ibuku Aku adalah lah pendukungmu. ibuku pendukungmu. Patriot proklamasi. Setia. Suaramu lho. Tambah. Apa kok Garuda Pancasila? Pahlawanku. Asli dari Jawa Tengah. La ilaha illallah. La ilaha Innalillahi La wa innalillahi roji'un. illallah. Sampun tilar donya pahlawanku. Rasulullah. La ilaha Kira-kira nglayat ora esuk. Ayo. Kowe ku nyanyi. Gak sak. Bah. Nah,
Gak usah diiring-iringi. Gak usah diiringi. Pahlawanku, seorang wanita yang tangguh. Ibu Karniti. Tak santap jasmu kon kok. Kartini. Lho iya wi mbake duwe Mbak Karniti. Yo urung. Lah apa mbakne mau omongno iki sing pahlawan Ibu Kartini. Urung bar aku arep muni Ibu Karniti, adeke ngono aku wis arep ngono ngambok anu. Karniti lho, Kartini. Kartini yo. Wis ganti tibakno Kartini. Ya gak, ya iku jenenge. Ibu Kartini. Nah, iki. Sosok pahlawan yang masih inspirasi. Seperti ibu saya. Saya. Ibu Kartini kok madakno ibumu bekasnya begenggek ngono kok. Ibu Kartini itu pahlawan wanita emansipasi. Ora apa ibumu bekasnya begenggek iku lho ngene nganjuk. Heeh. GR ya ampun ya. Ibu Kartini. Ibu Kartini seperti ibu saya. Wah, padha wedoke. Saya Seorang kandung 9 bulan 10 desa. Perjuangan. Kak, 9 bulan 10 desa. 9 bulan 10 hari. 10 desa kata karnaval to ya apa iki. 9 bulan Kok gak jelas blas. gak jelas-jelas. Ganggu. Waktu nglairno awakmu ibuku. Lah iya. Iku pandu medan perang. Lah awakmu kan di dalam kandungan gak gelem metu Iya. mergo ejek ana ranjo-ranjo. Nah ngono sih. Aku biyen lho apa? Ibumu ngelairne aku. Wah, nek ibu-ibu mriki enten sing meteng, kula diceritani ibu kula niku bendang metu. Benang metu. Teknike Teknike nek orang wayah melahirkan. pun 9 bulan nika nuwun sewu. Piye? Akeh omangan anu lho. Apa? Keong. Lah kok iso keong? Kul iku kul. Iya. Iya terus Kae jarene bapakku ngene. Iya, kowe mbiyen lairmu cepet mergo bukmu kakean mangan kul, mangan keong. Iya. Lah kok iso, Pak? Iya, keong ke kul ke nek disebuli. Ngene ndang metu. Metu anjene. Bukmu takon mangan kuwi bar lahiran tak sebuli. gendeng. Goblok. Acc karek iku lairmu koyo ngono. Keong dipadakno wong ngene iki. Laire uyis. Uyis. Mergo disebuli karo bapake. Nenek lairku seje. Aku jange lair. Biyen iku kan gorong ana bidan. Iya. Iku aku digawa nang ngene dukun bayi nek ngarani wonge tuwek elek ner. Dukun. Aku wis metu untup-untup. Iya. Tak delok dukune kok tuwek nyaprut. Aku balik neh. Mari ngono, jarak 3 wulan. Iya. Lah wis 9 wulan jarak 3 wulan aku panggagal metu. Aku digawa nang bidan ner. Bidan. Bareng tak digawa nang bidan blek bidane ngayu Mak her. bingke. Wis bokonge gawedi. Iya. Aku langsung berosot der. Iya. Berosot iki aku gak njojuk omah. Njok endi? Njojuk sekolah TK aku. Langsung Kan iki. aku Arek aku ndelok arek iko, wajahnya ada ketegangan. Wajahmu kok ana ketegangan asline. Aku ku mengkarepku junjung-junjung wong eduk ngono aku ya menghibur diri. Menghibur diri asline. Asline Uripe soro arek iki. aku iki tertindas karo bojoku iki. Loh, lha apa? Lah bojoku iso wenang-wenang ambek aku. Lah, itu karena kamu jadi seorang lelaki kurang tanggung jawab. Wong lanang kuwi kudu iso ngomahi, nuroni, ngingoni, Nah, ngulangi ibadah, nah. lan sak penunggalan iku wong lanang. Lah kuwi Her. Masalahe Apa? bojoku kan sing kerja, aku ning omah kan yo nganggur, Her. Lho. Loh, aja lho, Her. Lah nganggur kok. Nganggur ini ditlateni lumayan lho hasilnya. Wong nganggur kok lumayan. lumayan lho. Teko ndi? Aku bojoku teko ngono Her, aku wis kaya ra kajen Her aku Her. Nek kok ora kajen? Lah teko-teko njaluk mangan. Bojomu ngono? Heeh. Lho, Wong lanang japopo. bojomu ki ngomong ngono. Iya. Berarti secara tidak langsung bojomu wis ngenyek ambek apa kamu sebagai seorang pimpinan keluarga. Lah iya Wong lah. lanang iki imame keluarga nek ndek bojo. Aku jeli Mana mangan. ku jawaben. Jawab piye? Mengkrik. Tak Mengkrek. apa? Mbek mendelik. Mbek mendelik apa? Mangan. Apa?
Apa? Apa? Mangan. Mangan. Sego gak ono. Sego gak ono. Gragalan panganan. Geragal panganan. Ngono, ben wedi. Wedi bojoku. Heeh. Tenan pura. Tenan iku. Bojoku gak gelem. Iku secara teknis yang tidak masuk dalam buku. Kudu diperagakan. Apa? Apa? Mangan. Mangan. Sego gak ono. Nah, Geragal panganan. mesti wedi bojoku. Wedi ya? Wedi. Ya, aku kok lah ngono njaluk ngombe. Ora mangan tok ya. Terus Gampang. Aku bar mangan coba ngombe ngono. Aku yo. Ngene yo. Piye? Apa? Apa? Alah. Omonganmu ki kurang tegas. Apa? Apa? Alah. Ngombe. Banyu gak ono. Banyu gak ono. Ono. Ngombe banyu nduk ceren campur bebek. Banyu aki. Banyu aki koko. Nah, Banyu iki kokopen. ngono ben kalah. Kalah. Wong lanang ki ora nang-nangan tok, ya ora ngalah-ngalah tok. Sekali waktu wong wedok dikei peringatan ben gak sewenang-wenang ambek wong lanang. Ngono. Oke. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Oke. Anu lah nek njaluk kon nyiapne banyu barangan adus wae. Adus. Adus. Ngono iki ngomong ngene. Apa, Dek? Njaluk adus, mengkrek maneh. Apa? Apa? Njaluk adus. Njaluk Jeding gak ono banyune. jeding gak Nyemplung kali berantas ben dididili wak. nyemplung kali berantas. Cek didili. Wah, ngono. Oke, makasih lah Gus. Makasih ya. Yo. Ngono. Lah aku lek njaluk pegat piye? Nah terus piye nek bojomu? Wis nek anu pisahane ngono. Lah, iku guyu. Wah. Guyu sing penak kaya Heru lho. Lah, Sing tegas ngono. Lah. Gak ngono. Awakmu guyu tak dinodai wong. Lah piye sih? Guyu. Lah ngono lho. Lah iya sih. Sik ya, Pak. Kaya wong gadangan iku. Omongan Sito iki sing tak enteni. Omongan Sito iki sing tak enteni. Nah, Ana paribasan, Dik. dunia tak selebar daun kelor. Dunia tak selebar daun kelor. Ah. Oke. Nek sik mewel maneh. Kembang tebu, Dek. Kembang tebu, Dek. Hilang satu, Hilang satu, tumbuh 1000. tumbuh 1000. Kalah bojomu. Pegatan ya pegatan. Pegatan. Iya. Sing guyune aja lali, guyune. Wah. Wis eling ya. Ah. Eling ya. Yo. Apa? Apa? Mangan. Ning guriku engko aku nek lali lho. Ora. Apa? Titeni. Ah. Nek njaluk mangan, Mangan. sego gak ono. Sego gak ono. Geragalan pangan. Geragalan Nek pangan. njaluk ngombe, Ngombe. banyu gak ono. Banyu aki kokopen. Banyu aki kok. Nek njaluk adus, jeding gak ono banyune. Banyune. Nyemplung kali berantas. Nyemplung kali Ben dididili wak. Iya. Nek njaluk pegatan mengkrik guyu. Mengkrik. Wah. Yo iki sing tak enteni. Dunia tak selebar daun kelor. Oke. Kembang tebu, Kembang Dek. tebu, Dek. Hilang satu. Hilang satu. Tumbuh Tumbuh 1000. Waalaikumsalam. Nggih lho Mas, dah wong kula pun temriki tau. Jenengan ten pundi Mas? Pun nggih kula pun ngentosi ket Karo wau. bojone lho, sing Mas. pola ya kok digedhek. Jenengan ten pundi Mas? Lah nggih to. Yes. Dhuwur, terose iki kula sapa iki? dikeken. Terose Iki kula sapa? dikeken ten Bojoku. Hei, dhuwur. bojoku. Iki biyen gendakane Pak Daniel. Lah iya lah kuwi sing Iki. telepon yo kono. Iya temen. Makanya secara tidak langsung bojomu wis ngedono bahwa bojomu selingkuh ambek Pak Lurah. Iya wong ki dudunan klubuk terus. Kowe kudu tegas lho. Awakmu kudu tegas lho. Sing tegas kamu. Awakmu sing Sing tegas Dik, omong Pak Daniel, sing tegas. Ya awakmu. Sing tegas ke awakmu. Lho lah iya. Terus piye nek rumah kamu? Anu Mbok aja ngrusoni apa sih rek. Ana wong telepon iki lho. iya ya sayang, dilanjutkan sayang. Alah, alah sayang. Lah iya, Kalau dipateni ngene iki lak yo ya apa sih? dilanjutkan sayang. Alah. Ngono Gak pada enaki, ana wong wedok atine seneng kok ya gak enak temen atimu. Iya sayang. Lah, ya ampun, Mas Dan. Wong FVC. Kuwi apa to rek? Ngene kancane arep digawe rayahan mong. awakmu jare kudu muring-muring kok sembelani. Eman-eman ya, Her. Ah barang. Eman-eman. Ah barange koyo ngono are. Masih koyo Wes. ngono iku codotane Pak Daniel. Lah iya. Ale Kudu tegas lho. Kudu tegas lho. Dadi wong lanang ku lho.
Apa? Ngono lho. Goblok. Wis gak telepon-teleponan wis. Aja. Aja. Gareng Ora wis tak enggakne, ora usah telepon-teleponan. Aduh! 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 Kene apa? Kene apa? Babutan. Dicaket padane. Ali Kok ora bisa nyokot iku lho. Wonge VC iki malah ali gak Aku ora dapat. melok di bojo tapi atiku luwur nek nang itu. PC ku apa RPC? PC ku apa? Kok iso lho. Aku warono lho. Tak warai warai. Iku mang. Iya. Mosok PC sing delek. Wonge VC. Ali gak dapat pateni. Aja bar diraya Pak Dane deloken kelompok ning tengah ngono lho ngene bojoku. Sing nonton ya. Kok rek. Lah apa sih? Nonton PC temen tagang. Aku mbok video call. Ayo video call temen tagang. Awakmu dagen-gaen. Dilok ta. Yen delek. Oh, pringisan. Iku nggone kancane. Lah mangkane. Digoleki nduk omah gak ono jebule blakrakan ngene iki lho rek mbok yo. Mesane wong wedok apa sih? Omongan iki sing nganteni. Dorong. Konyo kan kok. Goblok. Wong ngono urutane goblok. Urung guri. Lah iya tong. Lah apa ngono ku? Urung dek guri sean. Leh, aja pringisan. Engko. Aja pringisan. Engko. Rungokno sih. Blakrak iku yo gak apa-apa. Penggawean omah wis mari kabeh. Wis to Dik, wis teliko ya wis aku. Masak. Masak ya wis. Iko mang. Sik. Sing Umbah-umbah. Buka kartu sing nyentel lho jeding apa pojokan mung wis kok umbah ta gurung. wis lah awakmu ki nyentelno ki mbok yo ngomong. Lah mbok sentelno seminggu rubung semut kenek bae. Apa iku? Apa? Bentuke segitiga tapi wombo tak kira anduk Bae. Bakno anune botok. Lah sing kleru yo penop. Mas ngono yo ro ukurane bojone. Ro yo ro. Lah wong ukur aku M kok mbok tukokno double L ku lho. Iku Mas ngono yo ro nek bojone iki merit ceking iki ukurane bojoku ki samene. Lah wong iki mbok tukokno samu ngono ku lho yo gak kleru ngono ku. Iku tak tukokne S. Awakmu kan L. Lah bareng ngono kurang gedhi yo. Aku karo mlaku ke pasar tak ngenek-ngenekne. Anggen martabak. Lah kok teko omah kegeden. Gawe martabak kolor. Nah tak ngowenekne lah kok gegeden teko omah. Aku ngono kesel lho rek, bar teko nyambut gawe. Peno ngono ya gak gelem nyambut gawe ya gak apa-apa tapi ya nduk omah ae. Mbok yo ora wayah. Iki waktune bojoku mulih rek. Wis Aku tak mulih. Iki wis ora. Kok malah kumpulan kerek-kerek iku. Lah iya, kerek-kerek lho. Ngawur e. Iki wis mulai bro. Mulai sik. Sik. Lah apa? Kon ngomong ket mang tak jajarno kok sakaremu dhewe. Nek ngomong mbek bojomu gak apa-apa ndak ngelokno aku kerek-kerek ngene iki. Lho aja nek Gak trimo aku nek ngono. gak terima kok lapo. Tahu didilat nyambek ta gak? Yo gak tahu. Tahu tak gak? Gak. Dilaten. Punyo. Ayo. Segila nih. Ya nek mlaku ngene-ngene kok iso kaya lampu petromak. Kaya lampu metro kuwi. Lah piye wong ya wis ero jam-jame iki jam nyamene iki jame wayahe bojoku mulih. Oh ya wis ero rek, biasane nek bojoku mulih iki kok ya apa lah ngono sih aku ki lesu, Cak. Lesu. Iya. Cak aku mangan lho. Apa? Mangan. Aku lesu mangan. Sego gak ono. Sing ono apa? Tak gekne Indomie Dik. Lho. Soto ae ya, sing rasa jeruk pecele tambah itu supaya oke. Apa? Mangan. Jeruk pecel. Apa? Aduh kok jeruk pecel. Mangan.
mangan sego gak ono. Sing ana apa? Oh, geragal panganan. Ngono ben kapok. Dorong. Guyune goblok. Kelinci pencocokmu. Kaya ganteng oprenmu. Aku diwarai arek-arek lho. Dijaluki wong wedok mangan nek wong wedok kok mangan geragalan ku lho rumangsamu ku lho. Her. Lah untukku mratali kabeh terus kate piye? Ah! Gak mangan-manganan aku. Aduh, Her, gak mangan Her, bocah Her. Dong lara aku ngene iki. Kamu iso grogon ya. Jaluki mangan wong wedok kok kabotan penuh temen Gerobong-gerobong sawangane. wong wedok mangan nek. Au. Kok. Ya apa? Yo lah koyo ngono. Dorong. Engko mburi-mburi. Ono bagane dhewe-dhewe. Gak mangan aku, gak lesu. Selera blas. Wedi ketok ya, wedi. Sekali aku kudu gawe peringatan iki. Cak, ngombe ya ngelak. Aku yo ngombe. Aduh. Ngombe tak. Kena apa? Kena apa Yis? Kok iso peluh. Awakmu wis tak Aku kate. dengkul. Lapang ngono kuwi. Apa awakmu mesti malah sehat? Ayo dengkul oli entek. Ngombe. Awakmu wis tak kandhani. Sadurunge ngadep bojomu kudu jamu. Lah yo aku dhewe entek ndok cecek 7 lah aku wis. Aku kudu ngombe lho, Cak. Apa? Ngombe. Ojo ngombe aku. Banyu gak no. Pop es yo Dik yo. Iya kok wis seneng aku. Mangane Indomie soto, ngombene pop es. Iso pop es. Ya, ombeni pop es. Nek kurang kei gula, Mm-mm. kei banyu angen sempyokno raimu kono ya. Lah njaluk ngombe iki ya. Iku mang lho. Lho lah yo banyu gak no. Banyu gak ono. Lah Iki iya. kewajibane wong lanang lho. Banyu aki sosor. Oh, Goblok e lho. iya ning guriku aku gak ono. Masalah. Banyu gak no. Sing ana apa? Banyu aki koko pencik. Cek melonyoh kabeh. Tapi siji sing gak melonyoh aja melonyoh. Aku ki bojomu lho, Lek. Wasno, melengmu Wasno. Aku ki bojomu. Ya terus. Dijaluki wong wedok ngombe kok wong wedok kok nyasar banyu aki. Iki saiki umpama aku nyasar banyu aki terus raiku remuk, awakku remuk, sikilku remuk, tanganku remuk terus piye? Kabeh remuk gak apa-apa Dik, sitok ae sing gak saremuk. Apa? Iku. Kok iso Lek? Tibae awakmu wis ndirasa keberatan. Remuk sampe mbok kongkon ngengeh iku. Lah wis geger mek bojomu dekne kuwi yang ikhlas. Lah, Sing tegas. Ngene biyen ngomongnya cinta kamu adalah cinta sejatiku. Prekene. Apa? Lah iki apa iki sing ngeri sing iki lho? Iki kata-kata iki apa iki? Kok ndelok omongane kono. Lah iya. Wis aku gak mangan yo gak ngombe. Wis gak selera apa-apa aku. Aku sumu aja aku. Atusmu aku. Kembang tebu Dik. Dorong. Wah, Aku lek kadung dipepet ning iso beleng sak enek-eneke aku. Apa? Adus. Kok keleng biasane ngono kae lho nek aku mulih. Adus. Oh. Jeding gak ono banyune. Sono. Tak anu Dik ya tak pesene ning tangkian ngono kae ya. Menak. Air hangat dan ben aku gak masuk angin. Godhog nih. Iso. Aku tambah darah tinggi kumat perkara awakmu. angel. Kok wis diwarai koyo ngono apa? Jeding gak ono banyune, nyemplung kok kalu brantas. Lah iya.
Aku menjani yo arep ngomong ngono kuwi. Garai dipepet ngene ngobleng aku terus. Kono anu ya. Aku mandi. Banyu gak ono. Sing ana apa? Ono. Nyemplungo kali Brantas. Cek dititi liwak. Rumangsamu aku kebo. Ah. Anggitamu aku gudel. Ah. Omongan iki sing tanteni. Dorong. Wong dikon nyiapno banyu digawe adus kok malah wong wedok mbok kon kongkom nduk kali Brantas iku lho. Dorong. Sok kapan to guyune aku Padahal iki nduk kali Brantas kuwi akeh kodoke. Kodoke kodok lanang. Lah nek terus sampe dititili. Lah lek kodok lanang nitili ku meleh. tak kandhani. Kodhok ning kali Brantas ora duwe tlale. Nek kodhokku duwe tlale. Apik kodhok. Tak kandhani awakmu. Aja kok maneh kodhok duwe tlale. Awakmu nek bojomu nang kali Brantas, tega ta gak? Ya tega. Lah nek awakmu tega, ngene tak kandhani awakmu, aja kuwatir. Apa? Tukno Kanjeng Sunan nang tubuh. Iki maneh. Wis. Iki wis karuan, wis nyoto-nyoto lek dirimu iku wis gak cinta karo aku. Wis karuan, omonganmu kaya ngono gak ono enake ket mang karo wong wedok. Lek dilok omonganmu ki berarti rumah tanggane awak dhewe ki tidak ada kecocokan. Lah wong rumah tangga lek gak cocok diterus ya apa-apa ya gak enak. Aja Dik. Ya iki kali iki omongane. Wong wis gak cocok kok. Hah? Oh iki guyune. Gak ngomong ket nang awakmu. Kaya guyu. Kok gantengan ta praenmu? Kembang tebu, Dik. Apa? Apa? Dunia tak selebar. Oh iya. Dunia tak selebar katok kolor. Daun kelor. Daun kelor dunia tak Eh? lebar. Daun kelor. Oh lah yo. Dunia tak selebar daun kelor. Lah apa? Ya omongan iki sing tak enteni. Pegatan. Heh? Kembang apa? Kembang tebu, Dik. Apa? Hilang satu, rabi mbokmu aku. Hilang satu tumbuh 1000. Lah iya yo. Gara sapa? Sing doyan karo peno sapa? Anggite lho peno tok ta sing iso parian. Masih aku lah anggitku lho. Nek kanggoku yo gak serok yo gak sotil. Gak dawet yo gak ketan. Gak mela yo gak kentil rahayu saiki karo wis. Karep wis gak doyan ki lho gambarmu. Ya, gambarmu ki lho. Yis. Gambarmu jare nang kono. Lah iya. Ki lah, gambarmu ki lho. Apa? Nek gambarku ndok kono, sing tak goleki siji. Apa? Irunge ndok endi? Aku lho gak dadi karo Nek awakmu. masalah irunge gak apa-apa jelas rada nang dhuwur titik. Sing tak kuwatir ning sing gak tak ruwi iku lho, brengose. Sebelah ndi? Oh mau wawut brengose. Aku gak dadi bojomu tambah seneng. Yis. Awakmu wis nebakno Wedi. ipat-ipat. Yo wis aku Dunia tak selebar daun kelor. Daun kelor. Kembang tebu hilang satu, tumbuh 1000 er. Ibarate wong ngomong Heeh. gak kena didilat maneh. Sabda Pandita Ratu. Ngono ya Er ya. Dadi nek wis ngomong ngono Ale. secara tidak langsung, awakmu wis pegatan bareng rahayu. Wis pegatan. Awakmu wis talak. Mbok talak. Wis pegatan no. Loh, aku pegatan. Wis pegatan. Nah nek wis pegatan, pesenku nek rahayu ngalor ngidul mbek sapa awakmu ya gak usah cemburu wis Aja pegatan. cemburu. Awakmu ya ngono. Nek wis tidak. mbek wong wedok ndi awakmu ya gak usah cemburu. Tidak, aku gak dadi bojomu. Balik nang gendap lawan. Sapa? Padahal Pegatan. Pegatan. Jere wedi Er kok pegatan. Lah iya sih. Lah awakmu mbok talak, mbok talak kok. Berarti Aku karo mbok talak. Gak apa-apa golek maneh. Oh, golek mana? Tak golekno. Ya wis gampang. Ikhlasno ya. Ikhlas aku. Yo, rene tak kandhani yo. Berhubung iki wis pegatan ambek Rahayu, secara tidak langsung kan wis sah. Sah. Kono duduk rondo, awakmu lak duduk. Aku duduk. Lah timbang ado-ado mumpung sik anget nang rono lho. Iya toh. iya. Ikhlasno. Candron cara Candron. dadi temen karo Rahayu.
Yuk, yuk, yuk. Rinengga sagung panghormatan ingkang tanpa upami. Ing mriki kula atas nami sesulipun punang kemanten kekalih. Monggo kita candra sesami. Kemanten ingkang mijil wanita lir kadya Betari Nawang Wulan. Dene penganten ingkang mijil priya kados tiyang kenek lara hernia. Hei, iki dudu hernia goblok. Apa? Kencing manis. Wes, di antara kita sudah tidak ada Bapak Ibu hubungan ingkang apa-apa. hormati, pinang kemanten kekalih sakmenika sampun tumuju wonten ing swarga kelanggengan, ibaratipun sampun mlebet wonten ing kamar pagulingan. Lah, dene diudha ingkang dipun tinggal kalih rondo anyaran niku wau, sakniki prembik kaya ditinggal mati mbokne sak bojone. Mila sang menika monggo kita doakan menurut kepercayaan dan agama kita masing-masing. Sebentar lagi jenazah wis mau diberangkatkan. Ngawur aku ki sing tak pikir terus busiku tak copne ning ndi. Awakmu aja kuwatir. Bojo wis pegatan ya, Bah. Soale wis kadung wak talak. Awakmu melok oleh gelem manut aku. Nanti Melok Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan saiki wis mari potong rambut. Kok wis Iki mung vokal gaemu aku mau warai koyo ngene iki mung Ngene lho. garai. Ceritane iki mang ceritane. Sadurunge umure mah aku sundingan ambek Yoyo. Iya. Ya apa isane keluargamu ki kesro? Congkrah. Lah congkrah. Muga aku kiri ndelok kehidupanmu. wong ana kancane rumah tanggane ayem tentrem kok atimu lara. Delok rumah tanggamu kok harmoni. Kudune ya melok seneng sih. Ora seneng. Nek senenge jane seneng tapi aku lara ati ambek bojomu iki. Ya lah apa? Biyen durung nyambut gawe. Ah. Durung oleh awakmu ngalor idul wong telu. Wong telu. Yoyo, ono Heru, ono Uyi. Ono uyi. Saiki ambek awakmu petok aku nang ngene pasar. Naruh ra Iso gelem. naruh gak kok. Oh, kleru. Ora atine wong kene. Lah iya. Ya aja ngono menemben iku. Aku ki memang ngono aku nek Wong wis petuk kancane ku eling biyen. Nah, aku nek sugih ngono ancane mah awur camplarat-plarat ngono. Petuk kancane kok nyopo mo. Aja disopo. Lah iya, Plangen. Wedi nek tularan aku. Wis, saiki mumpung Rioyo durung Lah. suwe, durung adoh, nah bermaaf-maafan. maaf-maafan. Maaf aku. Nek wis awakmu njawab sepuro, Maaf ora sepuro tenanan. sing akeh. Njawab sepuro. Sepuro. Dik, sepurane sing akeh ya. Ya, sepurane. Maaf lho aku. Heeh, sepurane sing akeh. Terus ngene Yis, nek awakmu njawab sepuro, awakmu aja lali karo janjine. Nah, ngono lho. Lagu menika kula aturaken dhumateng panjenengan sami khususipun warga Kampung Baru. Mugi-mugi saentene unggule lagu niki ndadosake jampi saya panjenengan sami. Matur suwun sanget kanthi rawuh panjenengan. Kula selalu berdoa muga-muga masyarakat Kampung Baru sak mantune kampunge ditanggapaken kesenian gemah ripalo sinawe sing lara nang mari, sing Iya, bayarane Mas, sing ya. cilik nang munggah, sing pangkate sik cilik muga-muga nang gedhe. Sehat Ya, bikin. selalu. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Di SMS rambalesi yen tak telepon malah pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alasane dandan kowe ora teko Kuwo poe lapo siji sore Jen tak lho ya apa janjane kowe ning ngendi Gelagatmu
kaya cawis ning rayu. Nggih. Sepisan maneh ae diaturake matur suwun kanggo masyarakat kene, Nggih. khususnya Pak Lurah sak pamonge kabeh. Muga-muga samarene nanggap ludruk iki, nanggap campur sari iki Ludruke teko meneh. masyarakat kene sehat kabeh. Ludruke Nah, meneh. mari iki awak dhewe iki langsung pindah nang Hendrosari, Hendrosari. Kecamatan Menganti, Kabupaten Gresik. Acarane sedekah bumi. Lah monggo sing badhe mirsani mriku, monggo. Wis disiapno kendaraan. Nunut aku ya kena. Aja lali ayo jauh sepuro nang Pak Lurah. Iya. Oke. Pak Daniel bek menawa ono kata-katane awake dhewe sing kurang Iya. tenan ning atine Pak Lurah. Kabeh mang tujuane. Kan njaluk sepuro nang Pak Daniel. Kak, aku njaluk saweran. Matur suwun kangge kanca-kanca sing ngliput acara malam hari ini. Nggih. Wonten Bapak Soleh kali kanca-kancanipun mugi-mugi selalu eksis, selalu ngrembaka. Nggih. Matur suwun kanca-kanca panja sing selalu bersinergi dengan kanca-kanca Gita Praja. Tak dongakno muga-muga Arif Seno Kalimantan dan cepet mulai, Pak Trubus wis gawe omah anyar nang kene, apa ditempati sampeyan nanggap Gita Praja. Amin. Amin amin. Acara iki ditutup dengan ucapan wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jayalah terus Gita Praja.